Rasane bingung. Lah iki biar iki wong ayu lho. Ya kudune iki. Tolamu kaya ngono. Sing diinget iki sing ngedrek ngene. Heh, Allah. Ya terus. Rasane bakale wong iki menggoda. Sing diinget iki rono. Tak tututi rono ngalih rene. Inget iku kaya gila to. Gila kok kira. Gila kok kira. Heh. Amane durek. Iki gisol, iki gisol ya. Aku melek. Ayo ngono. Gisol apa? Gisol mlebu. Alah kencang kok kuting demben lu. Aku ngapusi kowe. Jangan mlebu sego to. Gisol ya. Ayo. Jangan mlebu sego. Thank you.
Boso potongane sidat jambe telu. Bonek telu meneh iki aku. Wanine arep dicili. Tak inget iki ana kowe wong ngene. Wanine arep dicili. Ngapo we? Ngongek ngongek ngongek. Wis oleh opek.